Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Panjenenganipun pangarsa Desa Sanggrahan Bapa Jawahari Miwah sedaya perangkat ingkang datang kinurmatan. Sanggianing
para tamu sinedahan ingkang boten saged kula sebat satunggal umpama satunggal ingkang minantu ing pakurmatan sumrambah sedaya kadang panitia laksana pentas seni ingkang minantu ing kawilujengan langkung rumiyin keparenga kula ngunjukaken puji dalah syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring pangayoman dhateng lampah kula sakadang satemah saged sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya kanthi manggih kawilujengan kula minangka sulih saking sedaya kadang paguyuban seni beksan topeng ireng marsen rimba saking mijil saking dusun Rawetan Sanggrahan Kranggan keparenga lumarep atur wonten pangarsa panjenengan sedaya ingkang sepisan kula sakadang ngaturaken agunging panuwun konjuk ngarsanipun sagung kadang panitia laksana ingkang sampun ngeparengaken kula sakadang nderek nyengkuyung murih regenging adicara punika ingkang kaping kalih inggih awit saking katahing kekirangan saha kalepatan anggen kula sakadang atur panglipur beksan pramila kula tansah nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa upami mekaten ingkang saged kula aturaken awit saking kiranging tapsiwa anggen kula matur kula nyuwun agunging pangaksami sugeng hamriksani ngantos paripurna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur nuwun.
Sa
Gusti tansah
Rino pantarane wangi tan kedat kugon meminta sing nugroho kakuwasa kahanan ing donya menika warna iku kabeh kanggo manungsa pindha wawayangan uripe manungsa ceritane kadot dalang sling kakokake kahanane dunya pancen ora ono ana ana bangine sahide opo pancen kabeh mau wis nasibku kudu urip ning donya sing saya taku oleh pangan sapuluh anak turut lalang pikir nasibku sing saya ra karuan aduh apa kuwayo pangapura saya tengok uripku saya nelaksa aduh tiang aku ngerti jawab tolong saya pede uripku kaya wong bingung tanpa jaki kabeh mau marang Gusti mugi Gusti ingkang paring iki aku percaya yen nasib bakal rubah ben pariki kamulyan kang atura-atura pindha wayangan uripe manungsa ceritane kanut dalang sing lakokake kahanane donya pancen warna-warna ana ana bagi wis tatine apa pancen kabeh mau wis nasibku kudu urip ning donya sing saya taku golek pangan sapuluh anak turut dalan iki nasibku sing saya ra karuan aduh papa kula nyuwun pangapura saya tangguh uripku saya nelaksa aduh piyang aku ngerti jawab tolong saya pede uripku kaya wong bingung tak pasrahke kabeh mau marang Gusti mugi Gusti enggal paring lelakon iki